أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ngawiti engsun ngelarasi iran kelawan muci kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji kur pintar dongeng nulis lan moco tembe burine bakal sangsara tembe burine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marani kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan terima kasih kepada rekan-rekan yang telah berpartisipasi terhadap Jumat Berkah. Semoga amalan panjenengan sedoyo saged berkah pikantuk imbalan dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngoten kemawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.